mandek kok ijek ngenangin terus lho. Nang ngobel semangat tenan nyambut gawe. Nggih. Dasare sowan nang kene iki wis Kaya lahane dhewe. kaya daun nang omahe dhewe. Pak kaping marambah sowan rene. Nggih. Panggih kalih dulur-dulur wonten ing Tambas Kismayasa Ngemplak Boyolali. Iya. Panggih ugi kalih dulur-dulur saking Krendawahono. Gondang Rejo Karanganyar Tentram. Nyarengi karo Grimis Jawah ya, Nduk. Nggih, Mas. Ya sepurane nggih katur Pak Sukiman jana kula kiyambak sing upakara nggih pun mboten kirang-kirang. Nggih. Piye, Mas? Wong aku ki ya ditelepon karo karepe iki nek udan iki engko nek rampung reng piye carane. Nggih Pak, kula usadani aku. Lah terus piye Mas kok Sing isih saka udan? kidul bali ngidul, saka kulon bali ngulon, saka lor bali ngalor, saka etan bali ngetan. Sing wabot ki saka dhuwur, Nduk. Wabot. Mau enek mendung teko cilik tak kon ngalih, lah kok malah bali nggawa kancane. Kanugrahan. Kanugrahan saka Gusti Maha Agung ya, Mas. Ya, pelok 6 kanca-kanca. Pelok 6. Neng. Gong. Sungkem kula katur Bapak Joko Margono sekalian Ibu, nggih, sungkem kula Rama. Lurah, Pak Lurah. Adicara kang ginelar dalu punika adicara Daup Temanten Mbak Yu. Nggih, Kang Mas. ginelar panjenengan Bapak Sukiman Ibu Rabinah Kang Mengkogati. Daupipun Mbak Maryanti kalian Mas Hendriyanto. Pripun Mas Gareng? Ya ora iso kepiye-kepiye ya mung ngurun donga. Donga. Nggih, muga-muga sondayani dateng bebrayane penganten sarimbit. Amin. Langgeng lestari katresnane, langgeng lestari bebrayane. Amin. Sakinah mawaddah warahmah keluargane, selamat donyane, selamat akhirate. Amin. Allahumma amin. Sing penting rukun. Rukun. Ya Mas nganten Mbak nganten ya. Amin. Aja kaya Mas Gareng ya. Bengi iki lagi padu ya. Lah ketok banget tok. Jane ning ngopo to, Mas? Ora enek critane Gareng kok padu. Lah kok mau jare aku krungu mau sore kepruk-keprukan dandang. Latihan ketoprak. Saora-orane wong Gareng ki lurah nggo panutan wong sak. Ngono kae kok padu saru. Ya alhamdulillah rukun berarti, Mas. Rukun, Dik. Alah, bojomu penek, bojoku kan enek. Bojoku reneng kok. Ya ampun, lah ngapa Mas? Maksudnya orang melu ngene lho kok renek lah ngopo piye maksudnya? Walah lah ya tak kira ki nek ranek kok ora kabar-kabar ngono lho. Neng nong neng nong. Gendang lewat to Mas, Mas Gareng arek bawa. Biyo. Dosa apa? Ngenteni gong sik. Lah randang-endang gonge kok. Dosa apa negaraku iki? Genahe iki anu to Mas. Sambat apa? Ya mung anu Dik, mudaraos. Mudaraos. Apa kena walat lan walat? Jane ora ngopo-ngopo lho Mas. Wis saking menungsone Mas. Musibah rano lerene. Contone Bumi dikoncang lindu. terus Angin lesus. Ngono ki nggon kibot iki golekno swara angin sos ngono ora pengalaman ngono. Nek jak latihan malah do dolanan neker ngandane. Nek aku muni angin lesus iki kono digoleki nggon sos ngono. oh ngono baleni kon dhuwur Kok jenang tok to nang kene iki. Dosa apa negaraku iki? Apa kena walat lan wawalat? Musibah rano lerene. Siap? Bumi dikoncang lindu. Lindu ya nyok pikire. Wong lindu kok kire. lah kirekmu melu Mas. Oh, dadi kire kaget mergo ana lindu. Iya ya. Angin lesus sasat waratin.
longsor lan banjir bandang endut panas nyembur terus akeh gunung muntah lahar neng samudra iso dadi tsunami sasat jagat ki iki mau ngelingke wae ya nduk nek jamane wis jaman tuwa duga-duga tansah kudu digawa ngati-ati aja nganti keri ya nduk ya ngetokke utawa nengenke ngibadahe marang Gusti ngetokke syukure marang Gusti ben slamet uripe slamet donyane slamet akhirate amin langgame nduk menika anteping sih ya Mas monggo cawiske lagune kasembadan kanca-kanca B LS Musik sak kabeh
tutukne kok malah kaya patung jejer. Oi. Nyanyi, Bro. Walah. Jan bayane saiki rambutnya disemir tuwean ta. Mas, lah iki lak ya melu-melu bojomu ta? Bojoku ki ora semiran. Lah ngapa? Kayak umbah-umbah kaine luntur terus dienggo kramas. Alah, Ger. Sing sabar ya Mas Gareng. Apa ta? Alah. Aku ki ora apa-apa. Lah kok ketoke Ndak dikira aku ki apa-apa, ora apa-apa. Lah katanya apalah. Ora apa-apa. Ya wis apa-apa ya. Seneke jeglok iki lho, Dul. Iki ora. Oh, bagane sing ngendang. Mosok jiblok ya kene sing ngendang to Mas sampean ki kok ya. Lah wong timbangmu badir kok ya. Iya. Ora. Jane ning apa to Mas? Kowe kok karo sing ngendang kok ketoke kok ada sesuatu ngono lho. Ora apa-apa, Pak Dik. Lah ngapa? Ya ora ning apa-apa. Lah kok ketoke sentimen banget Yang ngono. suwe ra ketemu kangen iki biasa. Oh ngono. Kangen kok kaya ngono. Kangene seniman iki ngene iki. Kangen iki kudune peluk-pelukan ngono. Ngapa? Ora apa-apa lho. Kuwi anu to Mas. Ketoke anak mangan mboke ya. Maksudmu apa? Lah kuwi mau anak mangan mboke. Kuwi ngemiki ya, Nyuk. Ngemiki kok mangan mboke. Alah, mulane kok mbok injen ngono lho, Mas. Ora lho, aku mung batin wis putrane wis lahir kok urung syukuran. Oh, syukuran anggap Mas Gareng. Lho wajib. Wajib. Oh, tambaske iki titenono. Iya. Amin ya, Mas. Pokoke enek gareng iki kudune. Kudune nek gareng apa? Ya ora apa-apa, Dik. Masukin ya, Mas. Oke. Akan tiba Wong ayu kasih gak sawetawis para tamu lelipur saking keluarga Ageng BLS Musik kadang pangandali wara parang lajengaken laksitaning acara pargian sumangga wekdal katur.